Wingi. Lah sing budal. Hah? Singkel ya diupload ya. Kinane situk berarti. Heeh. Ya, menurut situk. Ya sing penting kan upload. Oke guys, kita kembali lagi bersama Pilot Fazio Remek. Selalu remek setiap saat. Ngek. Nyek cus. Piye, karena kabar apa to kok Mas Ali? Kabar apa? Ya mbok apa ta apa ngono. Ono. Al. Wis pancet ya. Hari-hari biasanya. Dapat. Ya kok tuh kok golek-golek. Golek-golek harapan. Ora iso golek-golek apa. Golek-golek harapan. Gak iso. So, Ora iso, gak enek. ono. Ora enek. Open. Ora iso. Apane sing diopen tambah remuk. Open wonge. Wonge diopen. Iya, kuat pirang wulan kaya ngene katene. Eh? Kan ndelok kuat pirang wulan kaya ngene. Tas mental iki. Duwana kuat pirang wulan ya. Nek kang golek terobosan bingung karepe dhewe ngono. Iya iki. Pengen ro kuat pirang wulan ya. Anggawe selawe kok jadi subuh sih. Nah, ya pet. Ya biasa piye kok. Ade kok ditekan terus iku sesuai iku stres-stres dhewe. Cenekan ya awake dhewe. Kok cat ya so piye. Iku tengok-tengok kabeh. Kelopor kabeh. Lapor karyawane. Nah, wong tuku takut ngadeg. Ini ngopi nanti tiba ya. Tambah beras, Ame gari cung. awake ruri, Lu pamit gak ame gari cung. turu areke yo. Ngono kadang ngejak meleper. Tangi jam 12 kok meleper. Piye? Ngeluh. Ngeluh ndase. Fazio foto ya apa ya? Terus pote. Tuh. Pote karo ireng. Lumayan. Tapi airnya gampang rusuh. Ini sore rusuh kok, udah rega. Ayo, yo kudanan. Yang dhuwur kudanan lontur.
Riuri Horia. Kuwi Tiba terobosannya apa Luri? borong nang Surabaya deh. Hah? Borong nang Surabaya. Lo. Waduh. Cedek Surabaya. Oh. Karena ndelok iki kuat pirang wulan iki. Nek gak kuat iku ngale-ngale dhewe. Gak aku kuat. Yo, nek kuat ya lanjut. Nek gak kuat aku ngale-ngale dhewe. Nek kuat ya tetep ngene pancet ngene. Nek kuat, nek gak kuat tak mbo ngale-ngale dhewe. Anggere ngomong ngale dhewe kok ngale. Karena boleh tambahan tok iya. Sini yo. Nang pabrik ku ora ta sini karena boleh tambahan. Iya. Karena ono tambahane tak gas. Iki wis mlaku 5 wulan ora oleh tambahan belas ya. Mosok golek-golek 5 wulan yo kurang. Yo jamin sing. Yo gak iso, yo anjene angel. Harusnya proses 5 wulan ku ngerintis sesuatu iku dadi. Ngerintis apa? Ya mbok lah mung ngerintis apa? Kok takok bali ta, Bang. Lah kamu selama iku ngerintis apa 5 wulan iku? Loh. Gak ngerintis apa sih? Loh, kok jarene bendino kerja ae. Ayo nandur sih. Panen 5 wulan. 5 wulan gorong panen. Gorong ya. Masalah, lah panen ini pirang tahun. Yo, sak tahun. Loh, setahun kok. Kayak wis terus seneng remuk ae. Cepet, cepet. Hebat. Gak iso, wangel iki. Putrane iku putran seret. Ngeslong. Masa aku nih ngebug ya? Aku nopo? Aku kehidupan nih. Hebat. Ngebug ya, kayak sama tuh super wini. Big Win cok. Big Win ana metu. Big Win itu saulan pisan niku Big Win. Kudu saulan men Good Win niku. Lah aku ngebug ya. Tanggal selawe metu Big Win ya wes. Saulan pisan nih. Ngebug ya paling uripe. Nah, iki ya teko mobil iki lah. Pelanggan laris. Laris. Tibake sing ngalami urip pancet iku ya akeh. Ya akeh. Ya termasuk ada barang. Akeh jene. Ket 6 sampai tuwek nani iku ya akeh. Akeh. Karyawan pabrik itu 6 sampai tua ya akeh ya. Akeh. Karena Sing ngalami stuck iku ya akeh. karena pilihane dhewe kan soalnya kan. Sanggup tak gak ngono. Iya sih. Sing ngalami stuck iku ya akeh. Nek gak sanggup yo geser, nek sanggup yo lanjut terus kok Geser iku antara remuk dan gak. yo gambling juga. Ono sing geser tambah berhasil ya ono. Ono sing geser tambah remuk ya enek. Biasanya geser sing berhasil iku enek modalnya, enek skillnya. Geser tambah berhasil deh. Lagi gak ono skill, gak ono modal kok. Nah, ya wes. Nek kene ae meneng. Menuju Indonesia remek.
nyusul. Iki lapo nang kono yo Andi. Nang kono lapo yo Andi. Cepet to. Ya iku mari ngetek paket lho. Banter ya, mari berbus. Terus sepedane masalah iku nek sepi nyene banter deh. Nek rame gak wani deh banter. Udan banter deh kok. Tapi sepi. Padha nang Sumerna wae padha remek. Yo, yang mending iku ya. Iku sih kerasa sih. Anu ya. Plus ngono ya. Bulanane sih kerasa itu ya. Ya digawe urip 20 dino iku jek kenek iku. Cek turah. Jek turah. Iki nek 10 dino mengkis-mengkis ya kan. Tanggal selawe gajian. Tanggal cinta. Piye konsepe? Lah kok cepet iki. Yo kantek, koret-koret ngono ya. Arep mulut dinane piye iki? Ya Bu. Oh, lah bukan nambah terus ya. Olahraga njuk ini. Enak mancing rek damai uripe. Ya, Mancing emang uripe damai. dari sapa iku ya ngejim bareng otake. Apa-apa wis tuwek kok. Gak apa-apa wis tuwek yo. Iya, Dari mati tok. kok dilakoni ae udah. Iku wis atam iku ngadepi ujian urip iku kan. Tam deh gue jan. Wis atam. Pengen mancing-mancing utang gua gak ngurus. Wamai uripe. Iku wis atam iku kan. Esuk sangu rokok, sangu kopi nang pinggir kali. Oh, enak. Mancing. Ini tak jajal ya. Ndang sih. Esuk sangu rokok, sangu kopi pinggir kali. Ndang. Oh, enak. Karena sawah ta wong-wong iki rek. Wong-wong karena sawah ta kok rame. Mari panen gak kan duit. Ngono ya. Keleren. Nyawa terus. Terus gak kan duit. Penasaran senang kene kan woe ta iki rek. Penasaran lu bolak-balik dilewati ra ono wone ngono kok. Sing iki yo. Iya kau ono. Ya. Cowili si ijo. Heeh. Si ijo. Ini depan.
imam ngelokor nandi saiki ya. Bu, kerja nanti deh. Bener imam ngalih dhisik. Bener imam ngalih dhisik. Oleh. Oh iki. Makan buah. Buah kah? Buah kah? Maruk. Oke. Wes. Kok, ayo. Panen murbai, guys. Kok sing gantung-gantung, Bu? Nah, ini uangnya. Ya, gak. Tanaman ngene kok. Nah, iku lho lah iku. Ireng-ireng kok. Oh, lagi. Lagi. Lu Pak. Senep. Kita dapat murbai. Aslinya jatah iku. Langsung. Kita sungkan. Sungkan. Ini kayak akan vitamin C, antioksidan, vitamin D juga, vitamin K juga. Yang nggak ada itu vitamin 100.000, guys. Abang-abang. Nah, jangan bernapas. So what ke ba mulai tadi. Area dilarang bernapas, guys. Tinggal satu. Kita makan. Berarti ini wingi ku upload siji. Kamu bisa upload Minggune siji. Senin siji, Sabtu siji, Minggune siji. Iki kok loro iki. Kan sampai boleh nih, nek gak udan. Minimal loro jane. Nah ini gak mlaku-mlaku blas ya kan duit. Tuh. Lucu Kang Kejamet tuh, ngaren. Karena duit. Hah? Karena duit. Lah kok ngono. Lah kok ngono. Nah, ana duit yo. Gawe kan. Don. Mergo ana duit yo. Boleh ngendok. Boleh ngendok. Info ngendok. Oke guys, kita akan cek dulu guys ya.